Matane lho telek bareng didak. Aku mak anu gawe mie iki. Mami urusan mie gampang kok iki urusan lu gede kene wis gede bisnis. Bener aku. Luwe wong tau cerewet ae wis kambune sik. Beres iki. Aku iki ngeleh Del. Ola diladuk. Aku luwe tak coba capuse. Oke. Waduh. Lah. Kayak ngopo ngilangi lho rupane tekek ngilang lek kayak ngopo kae paranane manusa sih tok iki ngopo to ngilangi lho cah kocok Mbak kowe to, Dil. Rene tak critani, pokoke rene, sik rene. oh pedhe gitu Matane lho telek bareng didak. lah ngerti ku roti adas ya Roti piye to? omah apa to iki omah wong masuk lek kerang-kerang iku mlebu piye iki kerjaan ngene dikembung aku ora Masuk piye to? Rupaku lho kaya boyo. lah padahal Lawang VIP brojol. Mlebune iki piye brojol, ngerti brojol ora? 4 ae to Ora oleh. piye ta cah Jegur. Wani lho dilawang lawang VIP lho. Mulamu ngerane lebay ning. VIP apa? Mbak yo VIP tak VIP lho asline full konjodo. Ate, apelem kuwi apelem ate. Ora to, semeneng wae to iki. Lambemu lho lambe wedok nerocos wae kat mau. Aku tak njaluk saranmu. Kan rupamu kan ya rada bagus sithik lho. Aku ben carane ra iku bagus sih piye. Rapi nak, nggak bagus sih justru rapi nak. Cara aku bagus sih kita lahir, nyepot tok yang aku ganteng. Masalah ganteng aslinya resepnya sih mbak. Dan gue pengen ngerti saya tak kandani, tapi aslinya khusus keluarga besarku, tapi ganteng gue konco kenal tak kandani gratis. Tapi syaratnya gue udah lakoni tenanan, wabu banget syaratnya yakin mesti kuat wes. Halah, gue syaratnya paling kecil to lek. Kon gawe candi lho tak angkati. Syaratmu lho upil gare. Alah ora percaya cangkem. Jagung kan ngene lho, kopi ora ana syarat apa kecil kopi. Ngakuane pae lho. Ya. Kopi apa kopi reng, kopi susu, milo sing ndi? Kopi. Ya kaya kopi lho, kopi takok kopi apa, penting kopi. Wis gek meneng tak jikone seneng terus saya kata. Beres lu gur masalah kan ganteng kok. Beres. Gek meneng. Wes so meneng to iki tak jikone kopi. Nyo. Kopi ae separe kan. Kere mu kebangetan. Kowe kuwi sing desa. Nek kopi nek saka kape iki yo ngene separo lho, sobomu lho. Kali wae arti kape. Kape kere. Ya wis ramu lah. Mesti nek kopine. Wis. Dumbe sik. Ngombe iki syaratnya saka mbakku ndobe ya kudu ndelik iki kudu tak umpet-umpeti sik. Ngono. Ngomoton ngendi nek modele angel Kowe pengen ganteng apa ora cerewet? Wis manut ae. Wong pengen ganteng kudu manut wong ganteng cerewet. Tak manut wae wis tak meneng wis piye iki piye. Kalau wong manut ku penak wis. Masalah syarat gampang wis nek kopi wis gampang. Wis manut ya. Manut. Syarat pertama pokoknya kudu merem. Godaan apapun kudu merem. Enak setan demit kudu merem. Oke? Oke? Ya. Halah nek ke posisi merem mbok ngasih kapan to mbok ngasih tahun ngarepe siap aku. Kudu bagus. Ada turun ngeleh dan aduh. Lek panganan apa? Pangan perawan nih. Kayak mie bae iki.
boleh turun nah di kayu ini masih nih mancing juga enak mainnya suka sedikit Oke. Cocok apa nih? Cocok wis rekone kan. apa gue mah anu kayak mie Mami mari urusan iki gampang kok iki urusan lu gede gede bisnis. Bener. aku Kowe wong tau cerewet kae wis kambune sik. Beres iki. aku ini ngeleh del olah dilado aku ini luwe nah gara-gara kendil customer biang balik turun nah mana ini aduh apa dijeringnya lagi yang modal lisan gara-gara kendil aku mau biang Lah urusan repot arang muntal utak e muntalane. Cah nganti jiku apa ya suwene ngiram wis. Suwene ngiram. Rasa cerewet. Menang Wis teko iki. iya menang. Singkirke sik kopine, ndak ngrusuhi kopi. Tak umat hari itu Apa to iki? Suwimen iki. menang ya menang. Enang pokok menang. Siap. Iki sate simbahku. Kowe cangkeman ra dadi. Nang. Ya. Tak coba capuse. Oke. Waduh. Lah. Menang. Merem. Kasar menang lagi. Ribut sate guru kon menang cewek. Wih guru kon menang mingkem dadi bagus. Ngerti lah? Kata artis iki. Kowe kok arep golek rondo anak pitu kowe oleh. Rawane apa liwat. Bagus nang iki. Ngelah. Turune bagus sing ngeleki sapa to ya ora eneng. Iki sampe mbahku turun temurun. Asli. Asli. Tak coba capune gen awet, tuan tahunan ku. Yes. Jadi kocone. Ojo buka sih. Ya tak itu pitu. Syaratnya udah tak itu pitu. Siji. Solo. Telu, ndak bukan. Gejek. Lah iki mono rasa bagus malah gendruwo ngene. Ya jenenge kendil, drogo.